yang uji saringan Anggara Laras Diana Diva Audio Ya Indonesia. Ambara nembus mega ngitung lintang sesuluh padang rembulan tak goleki ana ngendi si panjerina tak titipi kidung kageteking jantung. Bapak sambil goyang, Pak. Sing tirta saumpama kapan boyo aku bisa gegem lintang rangkul endahing rembulan. Aku samar kuatir lan kutang jangaban sekarang makan mikoro orang kangen sangkan ngalang kangen pau-pau nunggu mete sing tirta kanggo dalasi luka-luka hatiku. Ayo aku sayang dia, rindu dia, cinta dia. Aku sayang dia, rindu dia, sayang dia. Mama aku suka dia, rindu dia, baca dia. Ayo. Aku samar kuatir lamun to cabar sekar mekar sing ora-ora kang cengkar ngelak kang tanpa upama tunggu tumete sing terto kanggo nelesi lungka ketiga. Asik asik. Saumpama kapan bayang aku bisa gegem lintang regane rembulan. Ayo Aku samar kuatir lamun to jabar sekar mekar ning ora-ora kang cengkar ngelakang tanpa upama tunggu tumete sing tirta kanggo nelesi lungka ketiga kanggo nelesi lungka ketiga. Kitir silir sampun tanduk Matur malih suwun. monggo.